Prauto kontainer nabrak wit pas mlaku nduk dalan mudhun nang dalan raya Prigen Pandaan, Kabupaten Pasuruan Selasa bengi. Akibatnya supir balik kenete prauto matek kecepit bodine prauto sing riya. Dibedek tabrakan ijenan iku kedadean polai rime prauto ngeslong. Iki lho tabrakan sing ngeneki prauto kontainer nduk ngarepe CV Timindo Manufaktur Desa Bulu Kandang, Kecamatan Prigen, Kabupaten Pasuruan Selasa bengi wingi. Pirang-pirang warga ambek polisi bareng-bareng evakuasi wong loro korban sing kebetom nang jerone kabine prauto sing riya. Kondisine dalan sing peteng barek bodine prauto sing pesok kabeh nggarakno proses evakuasine mlaku dramatis. Wong loro korban sing diruwi sopir barek kenete prauto iku matek polahe catu nemen nduk ndas ambek sikile. Mayite keloro korban mari ngono digawa nduk enggon forensik Rumah Sakit Bayangkara Pusdik Brimob Watu Kosek gawe divisum. Rebo isuk mang kondisine prauto kontainer yo sik nduk enggon kedadean barek nutupi separo embong. Sauntara kabine prauto wis dievakuasi ambek polisi masih kondisine rusak nemen. Suneo sasiji relawan ngomong tabrakan iku mulane pas prauto kontainer sing disupiri Sugiantoro barek kenete Erwan Rosadi mlaku teko arah kidul ape ngalor. Pas lewati dalan dundunan supire prauto ilang kendali sampai nggarakno prautone monting nengen terus nabrak wit. Kasih Humas Polres Pasuruan Ibtu Joko Suseno bedek tabrakan ijenan iku kedadean polahe rime prauto ngeslong pas ngliwati dalan mudhun. Prauto iku mari njupuk momotan kayu nduk wilayah Prigen. Perkara tabrakan ijenan iki saiki wis ditandangi unit Laka Lantas Polres Pasuruan. Sauntara batange prauto sing riyak kabeh yo diamano gawe barang bukti. Abdul Majid, JTV.